Jalak petenya. Senangnya Dinda. Kong ini adik bapak, ya Mak Tun tas sunduh kacang apa Mak Tun? Kacang tunggak iki lho Jum, mamake sampean. Mel. Jumi sing nang Jakarta adikku. Piye lah adik apa lek Jumi iki? Adikku. Oke, Mak Tun tas sunduh kacang krotok Mak Tun ya. Kacang krotok. Enak sini Jum Mak Tun. Wah, iki lho Lur. Apa nyambel diwol? Dinda arep diwol. Lah diwulan duwe to, Nek? Masa? Kurang dadi nyambel. Wah, kula lur. Kacange krotok. Iki nggih lalap sing ijo-ijo jan cocok niku. Nyambel matur kok ya. Iya. Kula nggih lalap. Lur iki, nah iki anak adike, anak adike, anak Bambang. Entune guyu-guyu, nggih. Nggih ta? Oh. Iki milih sing ijo matur ya. Sing ijo dikelo lho iki. Kelo. Nggih lalapan. Nyambel aku tak nyambele ning kene. Lalap iki jan cocok, Matur. Ya aku ngewangi milih lho. Matur suwun buat sahabat desa ya. Di video kali ini aku mubeng ning daerah wilayah. Nanti iki Matur kali duren ya. Kali duren ning kaline ndek enek durene. Ndi mek lara-larae paling ya enak ya paling. Terus ndek enek ya saiki. Ketrak kali, oh ning pinggir kali to. Urus di jeneng nih kali duren gue. Ki Pak Wong gak nantur duren gue. Kon nantur loh. Ben gay kon no. Oh, si tak si tak tinggu gadi nih gay kan. Jenengnya kan kali duren. Nanti ini Didin. Wah iya, wah saya nak lor. Nengin wah saya nak duren nih. Tapi gong wah.
panen kacang rotok iki lek jedal kiloan piro Mbak Tun? Lek sing garing 13.000. Iki kacang rotok iki lek digoreng goreng lenga sing rupane irenge Mbak Tun ya. Iki sing putih, warna loro to. Dicapar enak ya berarti. Oh enak dicapar lho, dibuat cambah. Apa? Isek sambelku pecel. Oh. Sambal nyapar. Wes enak adune iki lho. Iki. Oke, sampai desa tak nyambel. Terus lalape iki. Nah, iki lho aku mulo. Kita gendum karena enggak duwe diwul. Iki adik bojone Bambang lho. Bambang kuwi anake Mak Tun. Mak Tun iki adike bapak. Wes saranana dhewe jenenge piye? Iki gendum sambel lalape kacang kropok. Ini apa kacang kropok? Pedes. Pira Mak Tun nek nyambel? Oke. Kok iki lho. Alhamdulillah ning desa niki wis enake ora mum lho. Mari ora enak warung ya. Enak warung. Oh, lombok tok iki apa iki? Kuwi, terus. Nah, ini Mak Tun nek nyambel. Gandhe petel petel. Hah? Ndak njuk petel sing lur. Lombok hari 7000 lur ning kene. Saiki mudun ngrasak lombok. Biasanya ini kembulan sukane dipun remak. Ya dipun. Nah, kembulan. Sukane. Sampun ya. Enggak hotel no. Gimana Pak? Jaluk jenang anu. Jenang apa? Jenang beras apa tuh? Jenang kani. Enaknya enggak umum tapi pedes loh. Saya matur suwun buat sahabat desa saya wis delok video iki. Belajar baik buat kalian semua ya. Apa? Lomboknya kalau mana? Aku gak lagi mas. Itu lomboknya dewe lho leh. Masa? Jalak petenya. Senangnya Dinda? Iya, kayaknya gak petenya. Ini ya, enggak apa-apa. Di sini. Engkau Meli, Meli mesti ndelok. Anak Mak Tun itu yang sisi di Jakarta Mak Tun ya. Ini Jakarta nanti. Tanggerang. Tanggerang, Tanggerang. Ujung-ujungnya di Jakarta. Apa? Ini lho. Ini mau bagi. Kedembak. Meli. Jadi, ya, aku yang sekarang di dalam dia juga. Nggak, kami sawah. Oleh ya, ya. Sekolah?
wis rekam. Alhamdulillah. Indah kelas berapa? Iki lho. Alhamdulillah. Lho. Indah. Tekane rong tahun tekane omah. Ha ya. Tekane mati. Ya, corona. Enggak, itu mau ya, setahun tahunan ya, lalu besar ya sebesar ya itu kecilnya gila? Dua nomor dua. Oke ya sahabat desa, mungkin segitu dulu video ini, kok gak terusnya aku yang bahan borna isin video matur suruh waktunya, sampai jumpa di konten-konten selanjutnya. Hari Senin ini yang desa duwe nang geng sanding dindingan jaluk madang ya kan. Oke, saya apabila ada salah kata dan ucap minta maaf. Pokoknya doa terbaik buat kalian semua. Sampai jumpa di konten-konten selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.